ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak Ibu, sederek, anak-anak kekasih ing Kristus, semoga kita mlebet ing wekdal ening sawetawis. Wekdal ening cekap. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Saderengipun kita nampi sabdanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, dene paduka sampun kepareng maringi wekdal kagem mirengaken dawuh pangandika paduka. Kawula sumadyo sami mirengaken lan nglampahi wonten ing gesang kawula. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu sederek anak-anak kekasih ing Kristus, waosan ing wekdal menika kapendhet saking Matius. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun kasihi Gusti Yesus Kristus, waosan ing wekdal menika kapendhet saking kalih Tawarik 3 ayat 11 dumugi selangkung. Kemudian disembelihlah domba Paskah pada tanggal 14 bulan kedua. Maka para imam dan orang-orang Lewi merasa malu, lalu menguduskan dirinya dan membawa korban bakaran ke rumah Tuhan. Mereka berdiri pada tempatnya menurut peraturan yang berlaku bagi mereka masing-masing, sesuai dengan Taurat Musa, abdi Allah itu. Para imam menyiramkan darah yang diterimanya dari orang-orang Lewi. Sebab ada banyak di antara jemaah yang tidak menguduskan dirinya, sehingga menjadi tugas orang Lewi untuk menyembelih domba-domba Paskah bagi setiap orang yang tidak dapat menguduskannya bagi Tuhan, karena ia tidak tahir. Sebab sebagian besar dari rakyat, terutama dari Efraim, Manasye, Isakar, dan Sebulon, tidak mentahirkan diri. Namun mereka memakan Paskah, walaupun tidak sesuai dengan apa yang ada tertulis. Tetapi Hizkia berdoa untuk mereka, katanya, Tuhan, yang baik itu kiranya mengadakan pendamaian bagi semua orang yang sungguh-sungguh berhasrat mencari Allah, yakni Tuhan, Allah nenek moyangnya, walaupun ketahiran mereka tidak sesuai dengan tempat kudus. Tuhan mendengar Hizkia dan membiarkan bangsa itu selamat. 7 hari lamanya orang Israel yang berada di Yerusalem merayakan hari raya roti tidak beragi dengan kesukaan yang besar. Sedang orang-orang Lewi dan para imam setiap hari menyanyikan puji-pujian bagi Tuhan dengan sekuat tenaga. Hizkia mengucapkan kata-kata pujian kepada semua orang Lewi yang menunjukkan akal budi yang baik dalam melayani Tuhan. Demikianlah orang memakan makanan perayaan selama 7 hari sambil mempersembahkan korban keselamatan dan mengucapkan syukur kepada Tuhan, Allah nenek moyang mereka. Kemudian seluruh jemaah sepakat untuk berhari raya 7 hari lagi. Lalu mereka berhari raya 7 hari lagi dengan sukaria. Sebab Hizkia, Raja Yehuda, telah menyumbangkan kepada jemaah
1.000 ekor lembu jantan, dan 7.000 kambing domba. Juga para pemimpin menyumbangkan kepada jemaah 1.000 ekor lembu jantan dan 10.000 ekor kambing domba. Dan sebagian besar para imam telah menguduskan diri. Seluruh jemaah Yehuda bersukaria juga ke para imam dan orang-orang Lewi, dan seluruh jemaah yang datang dari Israel, serta orang-orang asing, baik yang datang dari tanah Israel maupun yang tinggal di Yehuda. Hizkia. Masalah Raja Hizkia ialah bagaimana caranya menghancurkan ilah-ilah yang disembah bangsa Israel, termasuk tugu-tugu berhala yang tersebar di seluruh kerajaannya. Bukankah segala usaha akan sia-sia jika bangsa itu sendiri tidak sadar akan kesesatannya? Ia mendapat akal. Ia tahu bahwa firman Allah menyuruh bangsa itu berkumpul sekali setahun. Lalu ia mengirim surat ke segala pelosok dengan pesan supaya berkumpul di Yerusalem untuk merayakan Paskah. Maka banyak orang yang datang berkumpul untuk beribadah kepada Allah dan memohon pengampunan melalui darah kurban sembelihan. Doa dan kurban persembahan mereka diterima Allah, serta kesalahan mereka diampuni. Allah memenuhi mereka dan sebaliknya. Perayaan Paskah atas prakarsa Raja Hizkia itu ternyata penuh berkat dan sukacita, sehingga bangsa itu sepakat memperpanjang ibadah mereka 1 minggu lagi. Setelah itu, mereka pulang ke daerahnya masing-masing. Dalam perjalanan, mereka meremukkan semua tugu berhala dan mezbah berhala yang mereka jumpai. Demikianlah masalah Hizkia teratasi, bukan dengan menuduh, mencela, dan menjatuhkan hukuman, melainkan dengan menjunjung tinggi firman dan kehendak Allah, serta beribadah kepadanya. Amin. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sumangga kita mlebet wonten ing saat ening. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu, ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku, mengiringi-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam
Bapak Ibu lan sederek serta anak-anak ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus, sumangga ing wekdal menika kita marek wonten ing ngarsanipun Gusti, wonten ing pandonga syukur syafaat lan dipun pungkasi donga Rama kawula. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka. Saestu ngatak lan berek lampah gesang kawula, murih tansah nuhoni kersa paduka. Ing wekdal mirunggan menika kawula manggelaken sedya ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang dereng rampung anggenipun ngadepi pandemi pagebluk COVID-19. Gusti paring berkah panganti anggenipun ngawontenaken vaksin lan mujudaken vaksinasi dumateng masyarakat. Mekaten ugi anggenipun menerapkan protokol disiplin kesehatan, inggih cuci tangan, ngagem masker lan jagi jarak. Temtu menika saged dados perangan ingkang mirunggan murih sedaya masyarakat Indonesia sami wilujeng sehat. Bab menika ugi saged dipun tanggapi kanthi serius. Kawula minangka masyarakat anggenipun nuhoni menapa ingkang katedahaken dening pemerintah, menerapkan disiplin protokol kesehatan menapa dene anggenipun nampi vaksin. Mekaten ugi perangan sanes kawontenan bangsa Indonesia ngadepi bencana alam, bencana sosial kemanusiaan. Gusti ugi paring berkah. Sedayanipun dados pangatak lan pambarep kawula minangka satunggali warga bangsa Indonesia. Murih langkung sembada anggenipun mujudaken sih tresna, tulung tinulung, sangkul sinangkul ing bot repot tan benten-bentenaken. Nanging kawula sami ngraosaken bilih sedaya menika setunggal brayat ageng bangsa Indonesia. Mekaten ugi duh Gusti, kawula nyuwun mugi Gusti paring berkah panganti dumateng kawula. Kersa Gusti ngagem kawula kanggih ndatengaken kratoning Allah wonten ing jagat menika. Mirunggan brayat pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur wonten ing proses pembangunan ing pasamuan. Sae mbangun keintiman kalian Gusti, sih tresna atut rukun dumateng sesami. Menapa dene mujudaken sih pitulungan dumateng ingkang betahaken. Program-program gerejawi ingkang tasih winates ing mangsa pagebluk COVID-19 menika temtu mboten nyurutaken kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat. Lumantar pangibadah tatap muka, live streaming sekolah minggu online, mekaten ugi kegiatan-kegiatan ingkang karancang lan badhe kawujudaken menika minangka wujud anggenipun paring pangatak lan pamberek ing gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Murih kawula sami saiyek atut rukun, guyub rukun, sami ngatosaken, sami njurung ing pandonga menapa dene mujudaken perangan-perangan minangka gesang sesarengan ing GKJ Salatiga Timur. Mekaten ugi gesangipun para pelados paduka, sae pradataning pasamuan, anggota komisi, kepanitiaan, tim menapa dene pengurus wilayah lan pepantan. Mekaten ugi ingkang mawujud ing paladosan mirunggan, tim multimedia, tenaga administrasi lan pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti tumrap gesang pribadi menapa dene brayatipun. Satemah menapa ingkang kaladosaken minangka wujud syukur.
Mugi Gusti ugi paring berkah dumateng sinten kemawon ingkang sampun paring pandonga, daya lan dana kagem pembangunan pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Gesanging umat paduka ing bot repot lan ruwet renteke gesang, mugi Gusti tansah cawe-cawe lan paring pitulungan. Anak-anak kawula ingkang tasih sinau, mugi paduka paringi temen teliti lan pinter-pinter njagi diri, supados menapa ingkang dipun ajeng-ajeng saged kagayuh. Para anem ingkang tan kendhat ndedonga, nyenyuwun manggihaken jodoh, nampi pedamelan, ngrampungaken studi lan ngantu-antu momongan. Gusti paringi ing titi wanci paduka. Mekaten ugi brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur, anggenipun sami ngupados rejeki, Gusti paring berkah, lumantar ingkang dipun usahaaken, ingkang dipun karyakaken saged ndatengaken kacekapan berkah kanggih nglajengaken tresna dumateng Gusti, brayat lan sesami. Semanten ugi anggenipun ngesuwi para larenipun, anggenipun bangun brayatipun, anggenipun sesambetan kalian masyarakat ing sakiwa tengenipun. Gusti ugi tansah berkahi, matemah brayat-brayat Kristen ing GKJ Salatiga Timur sembodo dados tepa palupi lan tulodo kagem sesami. Kawula ugi masrahaken sederek-sederek brayat GKJ Salatiga Timur ingkang nembe nandhang gerah, sae ingkang wonten dalem utawi wonten griya sakit. Mugi Gusti tansah paring kekiyatan lumantar jurung pandonga sih katresnan saking sanak sederek. Gusti ugi paring tentrem rahayu suka bingah matemah sederek kawula tansah semangat lan tebih saking lokro lan semplah. Gusti Allah kawula masrahaken sadengah panuwun lan panyuwunan kawula wonten ing ngarsa paduka. Sedaya kawula pasrahaken wonten ing kawicaksanan lan keadilan paduka. Menika duh Gusti panuwun lan panyuwunan kawula ingkang kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem paduka Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katundhakaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Sumangga kita sami nampi berkat saking Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.